Barok Negoro Ngamarto dadi aki ajai paperangan ayo bebarengan kelaman laku urakan. Niat langeneng kalang yang ajar mangkang usar sinon mereka koneng surong sorong setan sakit. Thank you.
sesenaning griya Koko Prabu Jimat sesemban kula ing madya padha prating delahan. Yektosipun ingkang rai kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pambi. Dene paduka Koko Prabu sampun kersa rawuh wonten ing nagari Indraprasta. Saperlu pinangkalih noping dados pamundhutipun ingkang rai ngamarta Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara, jagat Mangestu Ngkara. Kadangipun Kakang Yayi Samyaji. Kados sampun dados kewajibanipun ing Raka ing Dwaraka. Paribasan Kresna kaliyan para Pandhawa menika ibaratakan kados dene kreta jaran sak kusire. Kreta jaran menika para Pandhawa dene kusiripun menika Kresna. Pramila sampun dados jejibanipun ing Raka ing Dwarawati menawi Yayi Samyaji menika wonten bot repotipun ing Raka pari kedah song sabyantu dumateng lekasipun Yayi Punta sakadang. Duh inggih Koko Prabu Jimat sesembahan kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene paduka sampun paring pangayoman dumateng ingkang kadang taruning ngamarto Koko Prabu waleh-waleh menopo menopo to sababipun dini paduka Koko Prabu Jimat sesepan sesemban kulo ing ripalanggan dinten mangke kulo atur rawuh wonten ing nagari ngamarto waleh-waleh menopo yektosipun para Pandhawa badhe gelar syukuran ingkang namipun sesaji Raja Suya rehning sampun tikel matumpo-tumpo kanugrahan ingkang dipun tampil dening para Pandhawa paribasan nikmat mupangat ingkang makendhung-kendhung ingkang kula tampi sakadang kinarya ngagengaken asmanipun pangeran pramila para Pandhawa ing titik kala mangsa ing rai kalenggan punika badhe gelar wujuding syukuran ingkang namipun sesaji Raja Suya Koko Prabu keparengan kula matur wonten ngarsa paduka. Lampan menika kawiwitan duk nalikanipun para Pandhawa sembada babati wana marta. Alas gung liwang-liwung paribasan sato moro sato mati janma moro janma mati. Sinten kewala ingkang mlebet wonten ing madyaning wana marta alas gung angker kepati wingit. Badhe dados mangsanipun bebajul barat nanging saking idi palilaipun Gusti Kang Maha Kawasa Yayi kula pun werkudara ing sembada babati wana marta saengga samangke dados kedaton ingkang indah ingkang namipun negari ngamarta inggih Indraprasta Koko Prabu. Pramila kinarya kunjuk syukur wonten ngarsaning pangeran kadang dika para Pandhawa ing ripalanggan dinten mangke badhe gelar wujuding syukuran ingkang namipun sesaji Raja Suya. Koko Prabu waleh-waleh menapa lokasipun para Pandhawa anggenipun badhe gelar sesaji Raja Suya kala wau. Kula nuwun dhumateng lokasipun Arendra saking negari Purwacarita ingkang jejuluk Prabu Sri Mahapunggung. Nalika semanten Prabu Sri Mahapunggung sembada gelar syukuran ageng ingkang memuji wonten asmanipun pangeran kinarya tata titi tentremipun sagung bebrayan ageng. Pramila Koko Prabu ingkang rai kula badhe nyuwun pitedah kados pundi menggah syarat lan sarananipun para Pandhawa anggenipun sembada badhe gelar syukuran
ingkang namipun sesaji Raja Suya. Syaratipun menapa, saranipun Pandhu kedah anglampahi menapa. Senadyan to ingkang rai kula badhe kadawan munggah gunung mudhun jurang manjinga geni patumangan kula boten badhe suling perintah. Sauger para Pandhu saged mujuti bab syarat lan saranipun sesaji Raja Suya kala wau Koko Prabu. Ya jagat dewa Bathara. Iwang Sukmat luwih muga ngayomana mringkah iwaning sun. Yai Punta Dewa estonipun ingkang raka kekalih. Kula kalian Koko Prabu Baladewa menika namung jumurung dhumateng kasipun Yai Samyaji sakadang. Anggenipun badhe gelar syukuran sesaji Raja Suya. Malih-malih menapa Yai? Sesaji menika minangka tandha syukur dhumateng pangwasaning Gusti Kang Karya Loka dene syarat lan sarananipun sesaji Raja Suya menika wonten tiga. Ingkang angka sepisan para Pandhu kedah saged ngrawuhaken pendhita cacah pitu ingkang gemtur kasutapane manteng pangestinipun. Pendhita cacah pitu kala wau ingkang kajibah ngrapalaken kidung suci mantra rahayu kunjuk dhumateng pangwasane Gusti Kang Karya Loka kinarya anyembuh kawidadanipun para Pandhawa anggenipun badhe gelar syukuran sesaji Raja Suya. Mekaten Koko Prabu punggih Yayi. Lajeng syarat ingkang angka kalih. Para Pandhawa kedah saged ngrawuhaken narendra cacah 100 negari. Ingkang linambaran ati suci, pepayung budi rahayu, ikhlas sing lair tu sing gatos. Kene nyembuh kawidadanipun para Pandhawa gripun badhe gelar wujuding tasakuran sesaji Raja Suya. Menika syarat ingkang angka kalih. Duri nggih Koko Prabu. Lajeng syarat ingkang angka 3 Yayi. Para Pandhu kedah saged mujudaken sesaji kurban. Lah iki menika. Sepisan malih sampurnane sesaji Raja Suya menawi para Pandhu saged mujuti sesaji kurban. Ing mongko ingkang dipun kurbanaken menika sanes sipating satu kewan galak menika boten ingon-ingon kebo sapi pitik iwen menika boten nanging ingkang dipun kurbanaken menika janma manungsa. Sepisan malih para Pandhawa sembodo anggenipun gelar sesaji Raja Suya menawi saged nyampurnakaken syarat ingkang angka 3 inggih menika badhe gelar wujuding sesaji kurban wujud janma manungsa. Lah larah-laripun mekaten Yayi, menapa to sababipun kedah janma manungsa? Yayi Samyaji kedah ngurbanaken narendra ingkang hambek angkara murka budi candala paribasan wegah nampa warah nampik marang pitutur becik. Koso mangsulipun Yayi Samyaji kedah saged merdekaken ratu cacah 100 paribasan mateni wong siji nanging nguripi wong 100. Menika syarat pangsaranipun para Pandhu kedah saged mujuti sampurane sesaji Raja Suya Yayi. Gagatri sang kapirang rinangkul kinampi kempedo sang retnaning bawono yosito kang lalang ati yosito kang nasi tias duh Koko Prabu kados sampun terang trewaca menapa ing dados dawuh sabda to pangandika paduka Koko Prabu. Malih-malih menapa menawi para Pandhu kedah ngempalaken brahmana cacah pitu ingkang kajibah ngrapalaken kidung suci mantra rahayu kinten kula para Pandhu mboten badhe kaweratan. Lajeng syarat ingkang angka kalih
menawi para Pandhawa kedah saged mujudi nggih menika ngrawaken ratu cacah 100 negari. Kinten kula para Pandhawa ugi boten kawratan awit malih-malih menapa para Pandhawa menika kathah sumitranipun para Narpati cacah 100. Nanging Koko Prabu menawi para Pandhawa kedah saged nyampurnaken syarat ingkang angka 3. Para Pandhawa kedah saged mujuti sesaji kurban ing mangka. Sesaji ingkang dipun kurbanaken menika sanes sipating sato kewan galak kebo sapi pitik iwen menika mboten, nanging ingkang dipun kurbanaken sipat janma manungsa pramila damar mancung cilupet dumugi semanten kemawula Koko Prabu. Walih-walih menapa para Pandhawa pripun badhe gelar sesaji menika? Pengajab badhe damel tentreming bawana mboten damel rusak ing ngalam padang menika. Dosa menapa ingkang kedah kula sandhang menawi para Pandhawa kedah saged kurbanaken janma manungsa ing mangka tanpa dosa lan perkara. Paribasan para Pandhawa menika seger ngunjuk toya nanging dumadi saking darahipun tiyang asalis pramila Koko Prabu. Sewu lepat ugi diagung pangaksana paduka, monggo kawurungna kemawon bab sesaji raja suya para Pandhawa kelas lair trusing batos mboten gelar upacara syukur mboten kados menapa Koko Prabu. Yai, Yai sami aji wonten pangandika ingkang dawuh Koko Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten Yai. Kapeksa ingkang raka kula badhe sumatur wonten ngarsanipun Yai Samyaji. Nyuwun pangapunten. Sinaosa para Pandhawa menika dereng paring dawuh ingkang gumathok babakan sesaji raja suya, nanging jagat menika sampun kabrebekan dumateng kabar ingkang sampun sumebar pawarta ingkang sampun waroto. Menawi ripalenggan dinten mangke Yai Samyaji dalah kadang Pandhawa badhe gelar syukuran ingkang nampi pun sesaji raja suya. Pramila Yai, kados menapa surah ing jagat menawi sesaji raja suya menika dipun wurungaken kininten menawi Yai Samyaji menika ratu ingkang boten anggadhah adeg-adeg ingkang jejeg. Pramila, sumangga kula aturi menggalih ing lebet babakan para Pandhawa menika Yai. Nyuwun pangapunten Koko Prabu, manah kula menika mboten tega, ati kula menika mboten nuju prana menika kula pari kedah ngurbanaken sipat janma manungsa Koko Prabu. Kagyatri sang kapirang rinangkul kinempe dong bedo sang retnaning bawono yosi tukang walang ati yosi tukang ngemesing yas cipet kresno kakangku perkudoro kepiye Yai? Opo cinten tresno kakangku lali marang pambekane para Pandhawa? Opo cinten tresno kakangku lali marang watake para Pandhawa? Yen to rembukan babakan panembah, rembukan babakan sambung rasa marang Gusti sing gawe urip, kowe kena rembukan karo barep kakangku, kiraku ra bakal kecibuan anggonmu bakal adu panemu babakan olah kabatinan. Nanging yen to rembukan babakan endahing paramo sastra wileting gending, kowe rembukano karo adiku Janaka, kiraku ra bakal kecibuan nggone rembuk babakan kuwi. Nanging yen to rembukan babakan kebo sapi pitik iwet, babakan olah tetanen rembukano karo nakulan sadewa, rumang sakura bakal kecipuan goni rembuk babakan ingon-ingon lan rembukan olah tetanen. Nangir rembukan babakan jotosan mateni wong,
ojo sopo-sopo sing dadi mungsuhmu bakal tak cangkai dhewe. Aku sing saguh bakal mujuti sesaji kurban kuwi. Mula kang saka kuwi ngripalungguhan dina iki murugake kandha kang pratitis. Ratu ngendi sing bakal dikurbanake menoko dadi jangkeping sesaji raja. Raja suya murugake kandha. Aku sing saguh minangkani. Aku sing saguh mujutake tumbal kuwi bae. Kresna digdayeng gelem mandhelengaken cakrane rupa midirane ngasta. Pindha silemeng iwang soraya. Kadangipun kakang Kyai Werkudara yai. Pun kakang pitaya marang siyang kita siyang dipun ratu. Satriya sing kandel kulite atos balungi nanging yen to babakan iki kaya luwih prayoga siati rembukan dhisik lawan kadang wingkeng pambayun arepa di kaya ngapa lan kepiye kadangira kang ngasta bawaku sarane ngadil negara Ngamarta iki yayi iya barep kakangku aku arep takon karo kowe. Upamane dina iki aku sing mujuti sesaji raja suya, aku sing mujuti sesaji kurban kepiye? Pun kakang ora paring dawuh marang Siyadi nanging wangsa bodho kowe yai. Yen pancen kaya mangkono jraban bule kakangku, jriteng resna kakangku marang gage kandha kang pratitis. Ratu ngendi sing bakal dikurbanake menoko dadi jangkeping sesaji rudra? Sesaji raja suya. Werkudara, piye? Ana ratu ing negara Magadha sing aran Prabu Jarasandha. Dheweke bakal gelar sesaji ludra kamangka syarat lan sararane sesaji ludra ki mau kudu nyembelih ratu cacah 100 negara. Sawise ratu cacah 100 mau disembelih, sirahe bakal dicemplungake karo geni sesaji murup mangalat-alat, banjur gembunge bakal dikropokke narya dadi saos dahar orang ngarsane pulau sanggang Bathara Kala. Kamangka wektu dina iki Prabu Jarasandha entuk ratu cacah 97 amung kurang 3 genepi 100. Yen ta para Pandhawa sembodo nyernake Prabu Jarasandha tak ibaratake kaya dene mateni wong siji nanging nguripi wong 100. Sang Baladewa Narapati duwene areswara kresna kalanggung ing tresnanira marang sang diabanon cinawi ong amit-amit pasang kalimat tabik tenebih noing siku dendane ngabato nyuwun pangapunten nambok bilanggen kulo marang suwan wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun damel kagiyating manah katepang kula Narendra saking nagari Mbata Salimbang nami kula pun Prabu Hamsa
nyun pangapunten keparang kula anggad tepang anggad diwanuh narendra kenaipun Prabu Punta Jaya menika ingkang pundi nyun pangapunten sang Prabu menawi paduka sang Prabu mundhut pirsa babakan narendra ing negari Ngamarta kula piyambak ingkang ngasta bawa pusaraning adil negari Ngamarta mriki walah kalah dapur kepasang yogya katujen nyuwun pangapunten prasat Jankiwolo negari kuwi ing Bata Salimbak mriku nembe ketaman dahuru negari kuwi ing Bata Salimbak mriku nembe ketaman pagebluk Mayangkara akeh para kawula kang isa lara sore temekaning pati sore lara isa temekaning tiwas sakala panggesanganipun tiyang ing negari Bata Salimbak mriku paribasan rubuh bentus saged walu ing jati jati katempahan nirmala menawi negari kula ing Bata Salimbak mriku saged mujuti roba utawi bebananipun bebananipun menika menapa boten wonten sanes kejawi amung pusaka ing negari Ngamarta ingkang naipun pustaka jimat kelima sada pramila sinuwun walih-walih menapa sawan kula boten ngarsa paduka kula dapur kepingin ngampil wujuding pustaka jimat kelima sada badhe kula boyo pangsul wonten negari kula ing Bata Salimbak menawi pustaka jimat kelima sada saged dipun sewa pinten to sewane kula boten badhe suwala menawi pustaka jimat kelima sada dipun sade regane pinten kula boten badhe kula utang badhe kula bayar kenceng awit wale-wale menapa negari kula ing Bata Salimbak nika kula niku ratu sugih kula niku ratu digdaya paribasan bondo donya ing negari kula dipun usungi kaya dene banyu dipun usungi kaya dene wedi dipun tamu kaya dene banyu boten badhe tapis pramila sumangga kula tari paring dawuh regilipun pinten bebananipun menapa Jojo muntabir kena paduka yayasini pijojo pangmawi ngawengis gumedhot padoning latine troko cak ngontarandir werkudara wis tangkap ya tak saurane Hamso wonten pangandika ngadhawuh Raden paduka menika sinten wonten satro gagah kung birawa godhek kok simbar jojo mokal lamun kuwi durung ngerti marang aku kadang padang gak pendhuaran ku Raden Werkudara walah kalah paduka menika Raden Werkudara iya dasar keporo nyoto apa bener lamun jino samengko negaramu Bata Salimbak nembe ketaman bebendu dure nggih lolos 10 pedatus dawa paduka negari kuling Bata Salimbak nembe ketaman dahulu saged palu yang jati jati katemah halir molo menaik dipun tumbali ngangge pusaka negari Ngamarta kenaik pun pustaka jimat kelima sada pramilo dinten mangke suai monggo kula tri paring dawuh regini pun pinten badhe kula tumbas badhe kula bayar kenceng boten badhe kula utang yen kaya mangkono tiwas kabeneran wektu dina iki para Pandhawa ora kuat ngopeni Kalimasada ki pusaka nanging gedhe kramate mandi sing dadi yonine mula dina iki yen upamane ana manungsa sing bakal nuku Kalimasada tiwas kabeneran ngopeni gaman kuwi angel ngopeni pusaka kuwi angel pendak sura kudu sajene kudu komplit ora ngemongake kuwi wong ngerti pusaka digaman kuwi kudu ngerti hitung-hitungan paling ora kudu iso ngundurake tanggapan mula kuwi dina iki malah kepasang yoga katujengino lamun to ana manungsa sing bakal mboyong Kalimasada pirang-pirang dina Kalimasada tak tawa-tawake mrono nanging ora ana sing gelem nuku lho niku saestu to iya wah mrembekaten menika paribasanipun tumbuh oleh tutup iya lalajeng reginipun pinten Kalimasada menika
dipun bayar kenceng, menopo dipun transfer kulo nggih nderek. Kowe tak kandhani. Yen rembukan regan aja ning kene. Pripun? Yen rembukan regan aja ning kene mundak dikrumuni wong akeh. Mekaten. Iya. Lah lajeng mapanipun wonten pundi? Kowe mrene nggo prajurit apa ora? Kados pundi? Kowe mrene nggo prajurit apa ora? Nggih, betul. Prajurit menika sampun komplit. Sing lanang nggih wonten, sing wadon nggih wonten. Sing lanang kerisan nggih wonten. Sing wadon niku malah nganggone lingeri niku malah. Arep turu wae. Ora. Yen pancen kowe mrene nggo prajurit, pilih ana prajurit sing gampen-gampen. Pilih ana prajurit sing atos, balunge kandel kulite. Lah kok kon milih prajurit sing atos balunge kandel kulite niku kados pundi? Aku gelem ngulungake Kalimasada ning kudu. Lungti nampine Kalimasada kudu diseksani prajurit sing sikep gamane ngayuda. Oh mekaten to. Menika tata cara negari Ngamarta menika kados mekaten. Iya pancen mangkono. Kowe wani apa ora? Kowe wani apa ora? Kowe iki mrene nggo sangu apa ora? Kowe mrene kuwi kerismu kuwi lunas apa durung? Nggih mengke gampil mengke gampil. Kowe kantun bar niki aku dipotong mawon kuwi. Mungkin biayanipun mungkin transferanipun mungkin gampil mungkin. Kowe mrene wani apa ora? Kowe nggo prajurit ta ora? Nggih, pangestunipun kula betul. Yen kaya mangkono pilih ana prajurit sing kandel kulite atos balunge. Nggih. Sendika ngestaken dawuh. Yen pancen kaya mangkono enten ana alun-alun negara Ngamarta ora gantalan suwe aku bakal sumusul marang lakumu. Menek katen kepala remat dal pasiran bidal dinten samangke yo sing baik to hati-hati. Degleng kepiye to, Yai? Ngladeni wong edan kudu nganggo carane wong degleng. Apa ana Kalimasada kok disilih-silihake ora ratu? Sumuk nyawane apa ana? Werkudara. Piye? Pun kakang kok dadi kelingan, Yai? Jara Sanda kuwi mono duwe ratu Bebau Ki Wolang Tengene, ratu kembar sing aran Prabu Hamsa lan Dimboko. Dina iki wis punjara ratu cacah 97 kurang telu mbok menawa pun kakang Yayi Puntadewa lan Koko Prabu Baladewa kang metu dina iki dincep minangka dadi jangkeping sesajilodra lan tekane ana negara Ngamarta kene mbok menawa ngukur jero cetheke beteng negara Ngamarta. Wah tadi Hamsa iki rehane Jara Sanda kuwi nggih kok ora. Walah dalah. Ora kondo awet mau-mau. Upamane kondo awet mau-mau, Hamsa bakal gecek kala nggon. Koko Prabu kula aturi sareh langkung rumiyin pangki wonten tatanipun piyambak. Ngelingi wonten mriki menika wonten pasemakan agung Koko Prabu. Saru dinulung menawi Koko Prabu Baladewa menika dhateng hardaning hawa nafsu. Werkudara. Piye? Hamsa kae minangka dadi garapanmu. Iya. Dina iki bakal poteng-poteng balunge. Di
kang maguru kangsa tata kadya bu tulawar panjiting turang gesti rakata ingkang dwaja layu sepi pating selintut pating biaya pating gedandak sandang penganggur rapan kelipi wong sabrang iyo dasar keponyoto aku kekasete Prabu Hamsa Brisopo negara Gata Salimban iki ketemu karo satrio dedeke ora sepiro drengose di celeketet sisi di samperake pun kono kuping ayo ngaku sapa sing dadi aranmu Sentolong Durawati Satri Sangpur Raden Haryo Setiaki Setiaki ini kowe? Iya dasar keponyoto ayo kono wiganti apa dene waktu dene iki temu kono papan kini waladalah aku bakal mboyo wujute pustaka jimat Klimasada upamane Klimasada ora tak ulung ngajar popo waladalah piro regane bakal tak tuku yen perlu sak wong ngamarta sisan bakal tak tuku nih negaraku negara kang sugih bondo sugih bandu mul kang saka kuwi yen to dituku ra dolongake Klimasada bakal negara ngamarta bakal tak biwi batang sayuto menungso kurang toto patrapi ayo maju ke perang ngarso kelakon sempal-sempal batang rebul terjang toko
kebrok gonggo ngakon pecah dan suara lakon jebol dadamu mati telingaku awas go amun lereku mampang malati mancolo lamat-lamat satu sewatak nyoi ilang tokok untuk pangat diku ngadau hidun ya piyayi kikok sing bakal ngancol wujudan pustoko jiman nyang kalimau soto sampai ini wampung goroh ah ingin dicerita kok kalimau soto badai didol ini ku dalangi sopo tanggapan ini ngerti bayaran ini piro.